Bismillahirrahmanirrahim. Walil wudu'i lan iku kaduwe wudu wal ghusli lan adus wa sholati lan sholat sunanun utahi ana pira-pira sunat kasiratun kang akeh jidan kelawan temen. Faman mongko utawi sapa wong arada ngarepaken sapa man khayata qalbi ing uripe atine man wal fauzalan ing kabejan ing darok bi ana ngersane man fala ta'amal ha mongko becik ngamalo atau belajar mongko becik belajar sapa man ing sunan wa ya'malan becik ngamalna sapa man biya kelawan sunan falayat rukuha mongko ora ninggal ing sunan sapa illa mutasahilun kejaba kang gegampang aulah entung kang lelahan aus entung kang lali jahilun tur kang buduk wa mimma iku setengah saking perkara ya ta'aka tukang dadi kukuh apa makrifatu ngawrima adzkarus sholati utawi pira-pira wiritane salat utawa dzikir salat wa nanu utawi kita teng sune kuna kuruhan nuturaken ingsun ing adzkar gunaen dalem kene panggonan bi ikhtisar kelawan ringkes Fayaqulu mongko ngucap sapa al-musholli kang salat usolli fardhu dhuhr arba rakaatin ata mustaqbilan qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Usolli salat sapa ingsun fardhu dhuhr arba rakaatin kelawan 4 rakaat. Adaan kelawan ada nekani mustaqbilan qiblati khali kang madhep kiblat ma'muman khali dadi ma'mum lillahi karena Allah ta'ala. Allahu akbar. Waya betulan ganti sapa musolli adzuhur lafadz zuhur fi ghairi dalem zuhur bi ismi lan asmane salat waya dzukuru lan nutur sapa musolli adat rakaat ya ing wilangane pira-pira rakaate salat waya kulan ngucap sapa musolli imaman ing lafal imam badal makmum khalid dadi gantine lafal makmum ing kana lam ana sapa musolli ku imaman dadi imam waya truku halan ninggal sapa musolli ing imaman iku mau ing kana lamun ana sapa musolli wa yatruku malan ninggal sapa musolli imaman lan makmuman mau ing kana lamun ana sapa musolli iku munfaridan wong kang salat ijen Samaya kulunu lingucam sapa musolli wajhadu wajhalilladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma'ana minal musyrikin Bismillahirrahmanirrahim wajhatu ngadepaken sapa ingsun wajah ing wajah to awak ingsun lilladzi maring zat fatara kang dadiaken alam di asamati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi hanifan khali condong musliman turu Islam pasrah wa ma'ana lan ora ana taw ingsun iku minal musyrikina sangka golongane wong musyrik inna sholati sak temne salat kula wa nusuk lan ibadah kula wa mahilan urip kula wa mamatilan mati kula kulillahi kati Allah Rabbil alamin kang manggen alam kabeh la syarika ora ana kang nyekuthane ku maujud lakuti Allah wa bidzalika lan mengkono-mengkono bitauhid wa salat wan nusuk nauhidne sholawat lan ibadah salat lan ibadah umirtu den perintah sapa ingsun den perintah sapa ingsun wa ana utawi ingsun iku minal muslimin sangka golongane wong Islam A'udzu nyuwun kabarsa kula bilai lan Allah minasyaitonir sangka setan arrajim kang den doaken sange rahmate Allah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Bismillah iklan nyebut asma Allah Ar-Rahman dat kang ulasase ing dalem donya akhirat Ar-Rahim dat ulasase ing dalem akhirat bloko Alhamdulillah sekabehane puji kulil kagune Allah Rabbil alamin kang mangeren orang kabeh Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin kang duweni dina kiamat kang ratoni dina balese amal ya ka ing mung ing tuan inggih ing tuan ing ya ing tuan mung ing tuan nak butuh nyembah kula wa iya kalan ya ing tuan nasta'ina nyun pitulung kula ihdina mugi nuduhaken tuan ing kula asyirata ing dalan al-mustaqim kang jejeg Siratal ladzina rupane dalane wong akehan amta kang wis paring nikmat tuan alaim ing atase alladzina ghairu maghdubi ketur dan boten dalan kang den pendone sapa alaim al walau dhalin lan ya ora dalane pira-pira kang sasar kabeh
Amin aistajib doana tegese mugi nyembatin tuan doane doa kula. Sumaya krono limaca sapa musala surat ing surat Allahu Akbar subhana rabbiyal a'la. Sumaya krono surat ing surat Allahu Akbar. Terus maca Allahu Akbar mari suratan se Allahu Akbar. Allahu Akbar datang Maha Agung subhana rabbi. Lan mono jangan kula lan moho susune pangeran kula al-azim kang agung wa bihamdillah lan muji ing rabbi. Salah samaratin diwaca lawan telu para ambalan sami Allahu liman hamidah. Sami muga-muga mireng lan nrimo sapa Allah liman maring wong hamidu kang muji maring Allah. Rabbana lakal hamdu bil samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du wa mil air. Rabbana du pangeran kula laka iku tuan alhamdu tais kabehane puji. Mil samawati kang kaya kelawan mil as-samawati kang kelawan sak kebake pira-pira langit wa mil al ardi lan sak kebake bumi. Wa bil amalan sak kebake perkara sita kang ngersakaken tuan min syai'in baene sangka suci-suci batu dalem sause bil as-samawati wa bil al ardi. Allahu akbar mustakbir. Terus ruko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbi mohon nojaken kula lan moho suci pangeran kula ala kang moho luhur alhamdulillah moho suci maklan muji ing Allah torab salah sama ten kelawan telu pira-pira ambalan Allahu akbar. Rabbi filli warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni Rabbi do pangeran kula ingfir mugi ngapura ton limaring kula warham lan mugi melasi tuan ing kula ni ing kula wajiburni mugi nambeli tuan ing kula warfa'ni lan mugi ngangkat tuan ing kula warzuqni lan mugi paring rezeki tuan ing kula wahdini mugi napa punika nyelametaken kok nyelametaken mugi nuduhaken tuan ing kula wa afinan mugi nyelametaken tuan ing kula wa afal mugi ngapura tuan ing kula wa mugi ngapura tuan anis ing kula. Allah akbar tangi terus maca Allah akbar terus maca subhana rabbiyal ya kan itidal duduk di antara sujud terus mari ngono sujud maneh Allah akbar subhana rabbil hamdi salah lan bulan fadil mongko tikla al-madkur min awal kalam sing terus mulai kawitane mau iku rakaatun sak rakaat wa yaf'aluna gawe sapa musolli fi bagi rakaatin dalam sekarene pira-pira rakaat jami'a ing sekabehane perkara karena kang wis nutur sapa sing ing ma ilan niata kejaba niat sing ora dilakoni niat. Jadi rakaat seterusnya seperti itu kecuali niat. Wa takbirul ihram sing ora dilakukan. Wa ya utawi niat lan takbirul ihram iku fil ulan dalam rakaat kang pertama wa idza zatal ing dalam malikane tambah atau luwih apa salatu satu musolli ala rakaatain antas sing rong rakaat jalasa mongko lungguh sapa musolli tasyahudi krana tasyahud al awal kang awal faya gulu mongko ngucap sapa musolli at-tahiyatul mubarakatus shalawatu thayyibatu lillah assalamu alayka satrusih at-tahiyatu ta'i pira-pira rubu al mubarakatu kang bagus-bagus as-salatu pira-pira rahmat ta'zim at-thayyibatu kang pira-pira kang ngamal bagus iku lil kagungane Allah. Assalamu ta'ala keselamatan iku alaika mugi tetep ing atase panjenengan tuan panjenengan ayuhan nabi wa rahmatullah lan rahmate Allah barakatuh lan barokah alaika tegese ing atase panjenengan. Assalamu alaina salam tumutai robbaka keselamatan iku alaina muga tetep ing atase kita wa ala ibadillahi lan ing atase para kalane Allah as-sholih kang padha saleh. Asyhadu nyakseni ingsun an ingsun kelakon iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa kejaba Allah wa asyhadu anna Muhammadan wa asyhadu anna Muhammad ing sakjane Muhammad iku rasul utusane Allah madu Allah sholli mugi para rahmat dinten tuan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Allahu akbar.
iki tasyahud awal iki. Suma yakumu nuli ngatuk sapa musala wa atilanakani sapa musala bibaki rakaati salat iklan sekarene to sisane pira-pira rakaat salat musali lagi naya ketabene ora maca sapa musali suratan ing surat pada tasyahud dalam surat tasyahud awal. Sumaida ataman nalikane wis nyampurnaken sapa musul rakaat ing pira-pira rakaat jalasa mangko lungguh sapa musul julus ing kelawan lungguh al akhir kang akhir wa yaqululan ngucap sapa musul fi dalam julus akhir at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lah koyo ngarep mau. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika kang dadi kawula Tuhan wa rasulika lan utusan Tuhan nabi kang dadi nabi umi kang umi wa ala ali Muhammad lan muga ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa ajlim boro garwane Kanjeng Nabi Muhammad wa duriyati lan tedhak turune Kanjeng Nabi Muhammad. Kama sulate kaya oleh paring tambah rahmatatim Tuhan ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim ing atase keluarga Nabi Ibrahim wa barik lan mugi paring barokatun ala Muhammad ing atase Kanjeng Muhammad ana ing atase Nabi alim kang umi wa ala ali Muhammadin wa azwaji wa dzurriyyati kama barakta oleh paring barokatun ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin dalam alam kabeh innaka sa'atam menetun iku hamidun tet kang den puji majidun tur kang agung. Allahumma dhala ifir mugi ngapura limanesin maing barang kodam tu kang sedingenaken ingsun wa lan barang akhir tu kang wis ngakhiraken ingsun wa lan barang asrar kang wis ngrahasiaken ingsun wa lan barang alam kang wis ngedengaken ingsun wa lan barang asrar tu kang wis ngeluwi wates ingsun wa lan barang angta kang utawi teneku alam luwih ngudanane bi iklan ma ini tinimbang kula angta to ituan iku al muqaddim dan kang luwih kang endat kang dinginaken wang tau tani kal maksud kang akhiraken la ilaha ora ana pangeran niku maujud illa anta kejaba Tuhan Rabbana do pangeran kula atena mugi paring Tuhan ing kula fitun tentunya hasanan ing kebagusan wa fil akhirat hasanan ing kebagusan wa qina mugi ngersa Tuhan ing kula ada bener ing siksa saking siksa neraka. Allahumma la ini satane kula ka'udhu nyuwun kabar selebih kaklantuan min adabil qabri sangka siksa neraka min adabin lan siksa neraka apa siksa kubur wa min adabin nar siksa neraka wa min fitnatil mahya siksa ne urip wal mamati lan mati wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih lan saking siksa ne saking fitnah. Dadi fitnah mahya sangka fitnah urip wal mamati lan fitnah mati wa min fitil masilan saking fitnah masih wong kang akeh ngambahe sekabehane bumi akeh gorohe ada jali rupane dajak akeh gorohe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum tawi rupa keselamatan iku alaikum warahmatullahi Allah wa Allah ay alaikum. Wassallallahu wasallam mugi paring Ramadan subhanallah ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin. Dan untuk wudu, mandi dan sholat banyak sekali kesunatan. Bagi wudu dan sholat, mandi dan sholat banyak sekali kesunatan yang seyogyanya senantiasa diamalkan, dipelajari dan diamalkan. Maka barang siapa ingin hatinya hidup dan mendapatkan keberuntungan atau kebaikan di sisi Allah, hendaklah agar mempelajarinya dan mengamalkannya. Sebab tidak seorang pun akan meninggalkannya kecuali orang-orang yang meremehkan atau menganggap enteng urusan agama, atau orang yang sudah berpaling dari agama atau lupa agama dan bodoh tentang agama. Di antara hal yang penting untuk diketahui dan diamalkan ialah bacaan sholat itu sendiri, dan di sisi kami menyampaikan secara ringkas. Nanti wiridan sholat akan saya sampaikan secara ringkas. Membaca usolli dalam hati, mengajak aku niat sholat fardu duhur 4 rakaat menghadap kiblat sebagai makmum karena Allah.
ketika melafalkan Allahu Akbar wa yubaddilu dhuhra fi ghariyah. Jadi dilafalkan atau dalam hati. Pada selain salat duhur, lafal al-duhur diganti sesuai nama salat yang dilakukan seperti asyar, maghrib, isya, subuh, dan menyebutkan pula bilangan rokaatnya seperti rokaataini, salasa rokaatin, arba rokaat. Jika menjadi imam, lafal makmuman diganti menjadi imaman. Jika salat sendiri munfarid, kedua lafal tersebut tidak dibaca. Kemudian membaca Allahu Akbar saat terus. Allah Maha Besar. Dengan segala kebesarannya Maha Suci Allah sejak pagi hingga petang. Sungguh aku menghadapkan wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi dengan semangat dan berserah diri. Dan sekali-kali aku bukan orang-orang yang musyrik. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya karena Allah, Tuhan semesta alam, tiada sekutu baginya. Yang demikian itulah aku diperintahkan, dan aku adalah termasuk di antara orang-orang yang memeluk agama Islam. Kaum muslim, aku berlindung dari godaan setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha segala puji bagi Allah Tuhan seluruh sekalian alam, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, yang menguasai di hari pembalasan hari kiamat. Hanya kepadamu kami beribadah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, yaitu jalan yang mereka yang telah Engkau berikan kenikmatan kepadanya, bukan jalan mereka yang Engkau murkai, dan bukan pula jalan mereka yang tersesat. Amin. Kemudian baca surat Al-Quran. Setelah baca surat kemudian baca Allahu Akbar, kemudian ruku, kemudian dalam ruku baca Subhana Rabbil Azim wa bihamdi, Masya Allah Tuhanku yang Maha Agung dengan segala puji baginya. Kemudian bangun dari ruku dan baca Sami Allah liman hamidah, Allah Maha mendengar kepada siapa saja yang memujinya. Dalam i'tidal berdiri dari ruku membaca Rabbana lakal hamdu saterusnya. Ya Tuhan kami, hanya bagimu segala pujian yang memenuhi langit, memenuhi bumi, dan memenuhi apa saja yang kamu ciptakan setelah langit dan bumi. Kemudian membaca Allahu Akbar, turun untuk sujud pertama. Kemudian dalam sujud membaca Subhana Rabbil A'la bihamdihi, Maha Suci Tuhanku yang Maha Tinggi dengan segala pujian baginya. Allahu Akbar. Lalu duduk di antara dua sujud membaca Rabbi fili saterusnya. Ya Tuhanku, berikanlah ampunan kepadaku, rahmatilah aku, berikanlah kekayaan kepadaku, angkatlah derajatku. Berikan rezeki kepadaku, berikan rezeki yang luas untukku, berikanlah petunjuk kepadaku, berikanlah kesehatan kepadaku, dan maafkanlah kesalahan dariku. Kemudian membaca Allahu Akbar. Allahu Akbar, Subhana Rabbil A'la bihamdihi, Maha Suci Tuhan yang Maha Tinggi. Mulai Allahu Akbar takbiratul ihram sampai sujud kedua ini adalah 1 rakaat, lalu melanjutkan sisa rakaat kedua bagi salat yang 2 rakaat atau rakaat kedua, dan 3 bagi salat yang 3 rakaat atau rakaat kedua, ketiga dan keempat bagi salat yang 4 rakaat tanpa mengulang niat dan takbiratul ihram. Niat dan takbiratul ihram itu hanya dilakukan pada rakaat pertama saja. Dan jika rakaat salatnya lebih dari 2 rakaat, maka dia melakukan duduk tahiyat awal, dan dalam tahiyat awal membaca tahiyatul barakatnya. Segala anugerah, kebahagiaan, segala keberkahan, segala tambahan rahmat ta'zim, segala kebaikan bagi Allah. Salam sejahtera semoga tercurah kepadamu wahai Nabi Allah. Begitu pula rahmat dan barokah Allah, semoga salam sejahtera tercurah atas diri kita dan hamba-hamba Allah yang soleh-soleh. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang hak disembah, enggak wajib hak disembah selain Allah. Dan aku bersaksi bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Ya Allah, curahkanlah salat atas pimpinan kita Nabi Muhammad. Kemudian membaca Allahu Akbar, kemudian berdiri melanjutkan sisa rakaat salatnya, tapi tidak disunahkan membaca surat-surat pada rakaat setelah melakukan tahiyat awal. Kemudian setelah menyempurnakan atau menyelesaikan bilangan rakaat 3, 4, kemudian duduk tahiyat akhir, dan dalam duduk tahiyat akhir membaca bacaan tahiyat akhir
segala anugerah kebahagiaan, segala keberkahan, segala rahmat takdim dan segala kebaikan bagi Allah. Semoga salam sejahtera tercurah kepada wahai Nabi Allah, begitu pula rahmat Allah dan berkah Allah. Semoga salam sejahtera dicurahkan kepada kami dan hamba-hamba Allah yang soleh-soleh. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang hak disembah dengan sebenarnya selain Allah, dan aku bersaksi bahwa sesungguhnya Nabi Allah adalah utusan Allah. Ya Allah, curahkanlah salawat atas diri Nabi Muhammad, Nabi yang ummi yang menjadi induknya petunjuk, dan pula atas keluarga Nabi Muhammad, istri-istri Nabi Muhammad sebagai Nabi. Engkau telah mencurahkan salat kepada Nabi Ibrahim dan keluarga Nabi Ibrahim, dan curahkanlah keberkahan atas diri Nabi Muhammad, anak cucu keturunan Nabi Muhammad, sebagaimana engkau telah mencurahkan keberkahan atas Nabi Ibrahim. Sesungguhnya engkau maha terpuji dan maha pemurah untuk alam semesta. Ya Allah, berikanlah ampunan kepadaku atas dosa-dosaku yang lalu, dosa-dosa yang akhir, dosa-dosa yang aku rahasiakan, dosa-dosaku yang aku terang-terangan, dosa-dosaku yang berlebihan, dan dosa-dosaku yang engkau lebih mengetahui daripada engkau aku sendiri. Engkau maha dahulu dan terdahulu, dan engkau maha akhir, tak ada akhir. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah dengan sebenarnya selain engkau. Wahai Rabbana atina, wahai Tuhan kami, berikanlah kepada kami kebaikan alam dunia, di alam dunia, dan kebaikan di alam akhirat, dan lindungilah kami dari siksa neraka. Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu dari siksa kubur dan dari siksa neraka, dan pula dari fitnah hidup dan mati, dan juga dari fitnah Dajjal Al-Masih. Semoga salam sejahtera dan rahmat Allah tercurah atas kamu semua. Semoga Allah mencurahkan salawat dan salam sejahtera atas pimpinan kita Nabi Muhammad, keluarga dan para sahabatnya. Segala puji bagi Allah seluruh sekalian alam.